Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Husnul ruhi Simbah Kiai Istri Mustafa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Go dibuka punya. Sik seru sing apalke. Kita mulai dari sholatullahi malahat kawakib. Yo. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatullahi malahat kawakib. Al-Ahmad khairi marrakiban najaib. Iki syair kanggo bocah lanang wadon nebihake tingkah laku ingkang awon serta nerangake budi kang prayoga kanggo dalan padha mlebu ing suwarga. Bocah iku wiwit umur 7 taun kudu ajar tata keben ora getun. Kudu tresna mring ibune kang rumati kawit cilik marang bapa kang gemati. Ibu bapak rewangono lamun repot aja kaya wong gemagus ingkang wangkot. Yen ibu bapak perintah enggal tandang aja sengol, aja mampang. Sampai situ, besok kita lanjutkan lagi. Nah, keterangan dari syair yang selanjutnya ini masih berkaitan neng jero omah. Jadi masalah ibu, bapak, terus adik, ini kan keluarga. Bahkan harta yang paling berharga adalah keluarga. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Loh, jadi nek ade diculik keluargane berarti diculik hartane. Paling berharga itu karena apa? Seorang itu kalau nanti misalkan dari perantauan ya kowe ora ngrasake kaya ngopo kangene wong utawa anak karo bapak ibuke sing wis adoh. Ya. Misale wis sesuk ditakdirke Dinda ning Bandung. Ngono. Zulfa ning Irian Jaya. Nadira ning Papua. Ya. Ning Surabaya, ya terus Jenar misale ning Australia. Ya, dolanan kanguru. Dolanan kanguru.
itu nanti akan sangat rindu dengan keluarga yang ada di rumah. Terutama tumpah darah. Kowe saiki ra esuk dolanan, gitu, nyulet mercon. Padahal bocah nyulet mercon kuwi bocah sing paling aneh. Lah kok aneh piye? Mercon kuwi sing dibutuhke apane, Nak? Suarane apa bentuke? Suarane. Ning kok bar disulet jres kok terus diguang kupinge ditutupi. Donge kan nek dibutuhke suarane, mercon kuwi bar disulet aja diguang. Malah dirungokke kene iki. Lho, nggo ngecek suarane ki seru apa ora. Lah nek suarane seru apa ora kok dhek malah ditutupi. Ditutupi. Jane nek pancen bocah kuwi wong bener nek do nyulut mercon kae, suarane kuwi sing dibutuhke berarti bar disulet ora diguang, tapi malah dirungokke. Jajal seru apa ora bar ces. Duar. Oh, seru berarti iki. Lho, saiki awake dhewe mbuang dhuwit larang-larang, tuku dhuwit tuku apa. Lha perlune ming disulet diguang iki nggo apa? Rak ya rada mikir sakjane mikir ngono lho. To. Awak dhewe iki nek kira-kira pancen rada mikir, kae iso tekan kono kuwi. Ya dadi mercon. Cedolut mercon esuk-esuk terus engko awan voli, ya to. Sore-sore voli, engko bengi voli. Terus dolan pit-pitan golek iwak cetul, ya to, golek keong. Itu akan menjadi kenangan yang tidak akan pernah terlupakan. Itulah pentingnya kenapa kita harus hidup bersosial, ketemu karo kanca kancane sing isih cilik-cilik ngene iki. Ben sesuk duwe kenang-kenangan. Mungkin kenanganmu sesuk akan beda karo kenangane adik-adikmu. Arep beda karo kenangane anak-anakmu. Tak combiyen yo nganggo kae gangsing kae. Srang ngono kae. Terus naik keran. Cah saiki nganggo main kelereng kuwi paling jarang. Mergo saiki kelerenge wis ganti HP kabeh. Ya kan? Wis beda saiki iki. Nah, keluarga yang akan menjadikan kita orang yang merindukan rumah ya karena keluarga dan lingkungan sekitar. Makanya kepengen lingkungan sekitar iso ngaji, ya berarti kudu ngaji. Esok kowe pengen anak-anakmu pinter ngaji, ya lingkungan sekitar kuwi digarap dadi bocah sing seneng ngaji kabeh. Nek selama lingkungan sekitar wae ora digarap dadi bocah sing seneng ngaji, aja berharap. Mergo apa bocah kuwi paling gampang ketularan. Ning daerah kene iki kok sering bocah ana cah cilik-cilik ngaji. Insyaallah liya-liyane melu ngaji. Cah cilik-cilik daerah kene kok sering remi. Oh, insyaallah liya-liyane mesti pengen remi mergo kulino, tergantung kulinain kullu syai'in minal biasa wa kullina. Jadi setiap suatu itu tergantung kebiasaan dan pakulinan. Ini keluarga. Nah iki sing paling penting, ibu bapak rewangono lamun repot. Repot itu apa? Sibuk. Jadi bapakmu, ibumu sibuk, lagi ngarit, kuwi rewangi. Ya, bapak ibumu lagi ngombor sapi, rewangi. Bapak ibu kantoran lagi nyiapke apa jenenge makanan sarapan pagi kanggo bapake sing arep tindak kantor, ya ibu direwangi. Repot apa meneh? Akeh ning desa contone. Golekke terasi, golekke bumbu pawon, bumbu pepak. Kuwi iki aja nganti kowe mol. Repot iki apa? Ngene gampang contone. Ibumu lagi masak sreng-sreng. Lho, micine entek. Ya, dalan nggo micin. Micin marai goblok ora? Ora, sing marai bodho ku dudu micin. Sing marai bodho kuwi ora sinau. Lah kowe ora tau minum, ora tau mangan micin. Ya blas ora tau mangan micin. Kok ora sinau? Ya tetep BDO. Iya padha wae. Wis sinau terus ya, sinau terus. Terus kan memang jatah micin itu nggak boleh banyak-banyak. Jadi sedina suwengi kuwi hanya atau 24 jam itu hanya diperbolehkan 1 sendok teh micin. Sedangkan kowe nek jajan ning bakminan, jajan ning baksonan, ning sotonan, waduh Pak Coy Pak tau ndelok jajan sok ning micin sok ning micin. Micin disokke ning soto kuwi langsung glogok. Waduh hamu kok enak. Wih, lebih sak sendok. Wah, micin sak plastik mah srot. Waduh lah iki. Itu bukan masalah perkara bar terus bodoh ora. Mergo le bodoh kuwi ra sinau. Cuman berpengaruh pada kesehatan. Ngono, ya. Dadi kesehatane engko sing terganggu. Lagi masak-masak, lho. Ndra, micin entek. Kan repot aku iki. Lah arep ditinggal, masakan kuwi nek ditinggal dibaleni meneh wis rata enak. Kudu langsung terus.
Heeh. Lah piye carane? Ibu karo goreng kan repot kuwi. Nah, terus goleke micin, tukokke micin. Oh nggih Bu, sendika dawuh ora. Ndra, saya lagi tiktokan ce. Lah ngene iki enggak boleh ya. Kasihan mangke ibu iku ora gelem ngrewangi lamun bapak ibune lagi repot. Aja kaya wong gemagus ingkang wangkot. Gemagus itu kalau lanang. Nek wedok jenenge kemayu. Senengane ngene iki. Oh. Ngene iki jenenge kemayu. Ini gemagus. Lah iya ngene gemagus. Nah, terus meneh sing wedok kemayu. Oh, sithik-sithik sarange. Oh. Sithik-sithik sarange. Lah sarange walet kok. Aja kang gemagus ingkang wangkot. Wangkot itu apa? Wangkot iki mbantah ngeyel, lebih dari itu, lebih dari ngeyel. Wangkot iki angel tuturane. Oh, wis angel. Angel. Itu namanya wangkot. Jadi wangkot kandhane ora gatekke mlebu kuping kiwa, metu kuping kiwa. Lho, nek mlebu kuping kiwa, metu kuping tengen, meso isih ana sing kecer ning jero. Ya iso ana sing tertinggal. Lah kuwi ora mlebu kuping kiwa, metu kuping kiwa, mlebu kuping tengen, metu kuping tengen. Dadi mental dikandhani. Kuwi jenenge wong wangkot. Aja kemayu, aja gemagus nek bapak ibu lagi repot, rewangono aja kaya wong sing wangkot. Wangkot itu kandhanane ora iso. Kandhane A ora kena, kandhane B ora kena. Nganti kan kandhane Z iki ora kena. Mergo napa saking atose atine. Cara nggo tuding lah. Ya iki. Yen ibu bapak perintah enggal tandang. Ketika kita diperintah, segera laksanakan. Ojo ditunda-tunda. Kosek to, Bu. Lah niki ra entuk. Kosek to, Pak. Apa maneh oleh ngomong kosek. Kosek, kopek. Kopek engko dipik. Ya iki jenenge kopek. Bahasa lain dari kosek iki kopek. Kopek. Nah, ini kira itu. Segera laksanakan ketika ada perintah. Pemenah iki wis gede-gede ya, wis ana umur sing 12 tahun, wis ana umur 14 tahun. Lah wingi kan oleh belajar kan tahun piro? Sejak tahun piro? Bocah iku wiwit umur 7 tahun. Lah pemenah wis gede-gede diperintah langsung tandang. Termasuk sesuk nek dilarang ya aja budal. Iki kan perintahe dingkon enggal tandangi. Ono terselip di dalam sini, yaitu ketika dilarang, jangan pernah dilanggar. Seh cilik nok, seh cilik, aja pacaran dhisik. Lho kok malah pacaran. Ini iki jenenge ra entuk, ini jenenge melanggar. Itu sama saja mengabaikan yen perintah enggal tandang, yen dilarang aja nganti ditindakke. Wih. Di aja gemagus kaya wong wangkot nek diperintah ndang budal, aja mbantah, aja sengol, aja mampang. Bantah itu ngeyel. Mabuk lah kok anakku ngene iki terus ngene iki piye? Kon tuku micin kuwi lho, iso ngeyel, bantah. Ndra tuku micin to. Dir, ana micin. Mabuk aku nang dalan. Ora usah ngono kuwi, langsung wae. Oh nggih, pundi artane ngono. Semua aktivitas yang kamu kerjakan ketika ibu atau bapakmu menyuruh, laksanakan. Mosok kowe tak angkon wae nurut kok meneh dikon bapak ibu ora nurut. Apa tak kon nurut? Ketika Kak Coy belum beranjak dari tempat duduk, anak-anak kan tidak boleh beranjak dulu, itu adabnya ketika mengaji. Lho kuwi lho, mbok turuti. Wingi ana sing, "Sik, Kak Coy urung berangkat, Kak Coy urung jumeneng urung berdiri." Aja adeg dhisik. Lho ngono kuwi to. Lho kok dikoni ibuke, tukoke malah mbantah. Tukoke tukoke brambang nggone Mbak Nila. Pulang kono ngene iki piye? Wingi nggone Mbak Nila barono sing tiba lho. Ngono to? Wingi nggone Mbak Nila barono sing kecelakaan. Aja ngono kuwi. Meneh ngene iki. Lho pulang kono aku dicaplok buaya piye? Lah padahal ya ora ana buaya apa-apa ning kene. Lah ngene iki kan ya ora apik. Ngono, boyo lanang ya ora apik. Aja bantah, aja sengol. Sengol itu apa? Nek omong ora enak. Nek meng iki dikon aja bantah. Kono tukoke, "Bu lang neng. Kuwi sing ra apa-apa karo guyu karo guyang-guyu kae sing ra cetha. Sing iki lho sing nyebai. Sengol. Sengol itu wis mulai ra penak aja. Gah tok niku wis ra entuk. Meneh kuwi aja mampang. Mampang itu malah menentang. Lah kowe dhewe ngopo? Lah kowe dhewe ngopo sing tuku? Lah ngene iki jenenge mampang.
ya kok nantang. Gua aku nek kon tuku kowe dhewe wae. Ngono. Nah ngene iki jenenge wis mulai ciri-ciri tondo tandane anak durhaka. Piye nek dadi durhaka kowe disabda dadi jambu mete, ya to, sirahmu ning ngisor, awakmu ning dhuwur, ya to, dadi jambu mete nek ora dadi maling kundang. Oh. Wis saiki ayo dipikir piye carane awak dhewe iso nurut karo bapak ibuke. Ayo saiki diwaca meneh iki sing ibu bapak rewangno lamun repot. Ini pemirsa yang di rumah juga seperti itu. Ora meng ngaji sing ning kene tapi sing ning omah ning via YouTube juga harus diperhatikan. Ngono ya. Saka ibu bapak rewangno lamun repot. 1 2 3. Ibu bapak rewangono lamun repot aja kaya wong gemagus ingkang wangkot yen ibu bapak perintah enggal tandang aja mbantah aja sengol aja mampang. Terima kasih wallahu a'lam bishawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.